Catherine lan Kartini. Taman Bungkul wengi kuwi wis sepi. Kari siji loro uwong kang isih katrem ngematake kaendahan lan swasana tidem aneng kencar-kencare cahya lampu taman. Lampu-lampu taman sing ajuk-ajuk lan krodane uga diwangun peni. Ora pantara suwe ana sedan silver metalik teleser-teleser mlebu parkiran. Sabajute pandarbe mobil kuwi Catherine banjur lentreng-lentreng tumuju taman, golek bangku ing panggonan kang lindhuk. Iya ing kono Catherine kepengin ngungsekake ati, golek katentreman selagine rumah tanggane lagi kisruh. Jalaran anggone wis tabrakan karo sing lanang. Ora kok tabrakan secara kawadagan KDRT, nanging tabrakan secara panalaran babagan urip lan panguripan. Beda prinsip. Akhir-akhir iki Catherine pancen babar pisan ora duwe wektu kanggo keluarga, kanggo Herman guru Nadine. Semono uga kanggo Ivan lan Ayu anak-anake. Bocah kang satemene kudu antuk kawigaten mirunggan saka wong tuwa, utamane sang ibu. Jer ing umur-umur emas ing mangsa bocah kang mangkono iku kewajibane kudu digegulang lan digulawentah kanthi sak becik-becike. Ora mung cukup dipasrahake marang rewang kang prasasat kaya bocah umbar-umbaran. Ketang wis dicukupi ing samubarange. Kepara nganti ngluwi taker. Kang tundhone bocah malah dadi kogung ketanggung. Kepomo ora sida. Catherine, sawijining pengusaha salon kecantikan kang karire lagi mumbul ndedel. Jroning wektu 5 taunan wae dheweke wis kasil ngedekake usahane. Saengga saikine wis duwe cabang cacah 4 kang mapan ning enggon-enggon kang lungguh lan matis banget jroning kutha. Ewa semono Catherine isih arep gedhekake usahane maneh kanthi buka cabang ing Batu. Sejene kuwi Catherine kondang minangka ahli kecantikan kang mumpuni lan asring nulis artikel-artikel babagan kecantikan ing koran-koran utawa majalah-majalah wanita. Mula dheweke kerep diundang minangka narasumber utawa pembicara sakjroning acara-acara sing sambung lan jagating kecantikan. Kang lugune kabeh mau saka asile dudah-dudah kas karyane, empon-empon lan racikan Jawa asli, alami. Temahane bab-bab sing dicap kuno utawa tradisional isih entuk enggon kang patut sakjroning jaman modern iki. Swasana tidem permanem prabawaning ratri ing Taman Bungkul kang akeh wit-witan gedhe ngrembuyung sarta pasang rakit tetanduran pasren lan petetan kang asri nang semake kuwi kanyata ora bisa nyelimur atine Catherine. Jebul katentreman kuwi ora teka saka njaba nanging mrentul saka njero ati. Rasa cuwa, jengkel, muring, gondok-ondok tetep wae isih gubel. Angel ilang, oleh padu adu geni nepsu lan landheping ukara, panyikara karo Herman wingi bengi isih tumabet jroning batin. Nuwun sewu, kepareng nunut lungguh ya Jeng. Ulu-uluke wanita muda udakara 20 taunan kang weruh-weruh wis ngadeg ngejejer ning iringane Catherine.
Wanita kuwi jaritan corak Parangkusumo, jare wong pesisiran. Kebaya bludru ijo lumut tanpa kutu baru. Tangkepan kinancing peniti, renteng saka emas tinaretes inten. Kalung cekak mawa liontin berlian sing clorot-clorot kena sunare lampu taman. Rambute digelung peni mawa cunduk kiwa tengen. Oh, kawistara ngudal pangaribawa gedhe. Catherine sakeplasan pugun-pungun kaya wong tangi turu diridu impen ala. Zaman modern, zaman kemajuan teknologi informasi komunikasi. Teka isih ana kanggo ndeli busana adat. Apa ora melek informasi babagan mode utawa fashion kang nembe ngetren? Oh iya, lebar nekani resepsi temanten ayake. Monggo. Ceplose Catherine rada-rada kamisosolen karo nyungging esem. Esem gawean ampang. Kok nyepi golek inspirasi ya, Jeng? Apa sliramu pengarang? Ah, jenengan ki lho, Mbak, kok ana-ana wae. Pambantahe Catherine kelincutan. Kok wanita kuwi kaya-kaya wis ngerti yen dheweke asring nulis. Nanging sing iya, Catherine dudu pengarang kaya pandumuke wanita anyar katon iku. Catherine migunakake tembung panyapa Mbak. Iku merga sinurung dening rasa ewuh pakewuh. Kepriye wong katone wanita kasebut luwih enom watara 6-7 taun tinimbang dheweke. Genahe rampung kuliah umur 22 taun, Catherine omah-omah karo Hirman. Sawijining PNS nyambut gawe ing bidang pertamanan Dinas Pekerjaan Umum. Saiki anake loro, Ivan umur 9 taun lan Ayu umur 7 taun. Nanging upama arep nganggo tembung panyapa Dik, sajak ora ngajeni. Ora nitik saka busana lan tata trapsilane genah lamun priyayi luhur. Kulawarga ningrat mungguh sebutane ing jaman biyen. Aja kurang ing pamengku ya, Jeng. Aku mung gagap-gagap. Sumambunge wanita mau terus lungguh njejeri Catherine. Gondo lenga wangine sumrepet alus, ora nyegrak. Sliramu kuwi wanita. Kok dudu wayah ning enggon sepi? Apa ana masalah keluarga, Jeng? Sliramu mutung. Krungu brondongan pitakonan nanging cara pamedhare alus ulem merbawane iku sakdeg saknyet Catherine rumangsa kaya dilolosi otot bayune. Lemes lan ora rinasa mripate wis mrebes meles. Angkles jer nyatane dheweke pancen lagi mutung tenan. Niate pancen ora mulih. Yen kesel mubeng-mubeng mengko arep turu Hotel Hilton. Mangkono batine. Suprandene bareng digelar digulung nalare kok ora pantes yen dheweke nempuh dalan kang samar kaya mangkono kuwi. Ing atase wong wadon teka mlebu metu hotel kanthi ijen-ijenan. Butuh apa? Ing wusana Catherine banjur nggapyuk wanita kuwi karo mingset-mingset sentrap-sentruk nrenyohake. Muwono, Jeng, dimen lega. Ucape wanita kuwi ngelus-elus walikane Catherine kaya aweh daya kekuatan lumantar epek-epeke kang anyes kebak nges. Mbak, aku pancen mutung. Aku ora kuat nyangga momotan batin iki, Mbak.
Pratelane Catherine bareng wis rada sareh. Aku wis mati-matian berjuang demi keluarga. Kadadak bojoku malah salah tompo. Sopo sing ora nelongso? Keloro-loro, Mbak. Wong tujuanku iki apik kok. Ora ditampa becik. Tak rewangi nungsan jempalik. Iki bot-bote rak anggonku kepengin gawe bagya mulyane keluarga to, Mbak. Karo srikutan ngulapi luh. Catherine terus nyeritakake masalah rumah tanggane kanthi blak-blakan tanpa ana kang disingit-singitake. Tututane minangka wanita karir sing sukses lan duwe reputasi kawentar, Catherine malah katrem jroning kesibukane. Prasasat enjoy ucap-ucapane. Enggo lali marang keluarga. Ing sisi liya, Herman rumangsa ditanding-tanding wewenange. Jejer wong lanang, kepala keluarga, teka diungkul-ungkuli wong wadon. Ajining dirine kasilep, dadi wong lanang ora kaanggep. Pepuntone malah bocah kang dadi korban. Kalendran kowen kapiran. Jem. Emansipasi wanita kang ing biyene tak udi kuwi rak pandobrak marang daksiya sewenang-wenange bangsa penjajah Walanda kang njalari kasangsaran lan demoralisasi tumrap bangsa pribumi. Kejaba saka kuwi, panduwa marang adat istiadat feodal kang banget ngrugekake kaum wanita. Kayata wanita dipingit, kawin peksa, lan ora entuk sekolah, nampa pendidikan umum utawa keterampilan kanggo sangu urip. Mula rikala semono aku sak sedulur Rukmini lan Kardinah banjur odo-odo adeg sekolah wanita. Awit mau nganggo sarana pendidikan kang bisa ngangkat derajat lan martabate wanita. Loh, panjenengan Raden Ajeng Kartini. Tumanggape Catherine bareng gagas apa kang diomongake wanita kasebut. Iya, aku Raden Ajeng Kartini, putra Raden Mas Sosroningrat, Bupati ing Jepara, uga garwa Raden Jayadiningrat, Bupati Rembang Jeng. Oh, piye nalare? Wong Raden Ajeng Kartini kuwi ana ing jaman pungkasane abad 19 lan wiwitane abad 20. Gek saiki iki ana ing abad 21, Mbak. Ah, panjenengan ngaku-ngaku ngawur. Pambantahe Catherine rada-rada judes. Sliramu aja menggalih neka-neka. Aku pancen Kartini sing sak temene Jeng. Wondene aku teka mrene iki rak saka kersane Jeng Arkandisari. Kuwi lho wanita kang ngembani kalawarti minggon basa Jawa. Aku disraya supaya ngimutake sliramu, ndunungake bab emansipasi wanita kang asring disalahpahami Jeng. Hah? Catherine mlongo saking kagete. Sejarah wis mbuktekake Jeng. Perjuanganku kang ora bain-bain iku sak temene mung njupuk unsur-unsur modernisasi sing apik. Nanging uga tetep ngrungkebi sari-sarine watak lan kepribadine bangsa kang positif. Yen kepengin pirsa buktine, coba nyimako kumpulan layang-layangku kang diimpun dening Nyonya Abendanon ing buku Dordordenis Totris. Syukur bage yen bisa entuk catetan layang-layangku menyang Nyonya Stella lan Dokter Adriani uga. Mbak, apa ana sing salah kanggo aku? Pitakone Catherine tungtung sedih. Tata rumangsane wiwit njlimeti laku jantraning uripe. Sliramu ora luput Jeng, ning isih ana bab sing kok lalekake. Kuwi lho,
kaya kang wis tak aturake ing ngarep. Pangari-arié Kartini alus lan sareh. Ngono ya ngono, ning aja ngono. Senajan wis dadi wanita karir sing sukses, Suprandene aja nganti lepas saka oyot kabudayanmu. Budaya kang adiluhung, sari-sarine watak lan kapribadene bangsa kang positif aja nganti kok tinggal jeng. Sing kok kersakake kepriye, Mbak? Pantrese Catherine kawistara isih durung dong. Emansipasi kang kedhuwuren anggone mlesat nganti ngungkuli garising kodrat. Tundone malah dadi musibah. Emuta, lamun sliramu kuwi wanita, wani ditata, wani mernata lan wani ngrungkebi Subasita. Sejene kuwi sliramu mono jejer ibu, ibarat babu tembung kasare. Ning babu kinormat, uga iketan kalbu, iketan batin tumrap para putra merga minangka darah dagingmu. Iketan batin tumrap guru nadi, jalaran kuwi sigaraning nyawamu. Mbak, nek ngono aku sing luput. Catherine andodo andadaki klera-kleruning, tumindake terus mewek lan brol. Tangise ora bisa diampah, nelongso. Sing wis ya wis jen, sing durung kelakon wae diati-ati. Tak bisa to sliramu jajal-jajal sowan marang Jeng Arkanadi Sari, curhat ngangsu pengalaman. Wong ya padha-padha pengusaha lan padha-padha wanita karir wae. Syukur-syukur yen sliramu kersa mara mrana, kanthi mangkono jawamu ora uwal lan sliramu bakal entuk akeh. Kepara sliramu malah bisa nulis ing rubrike wanita. Panglipure R.A. Kartini kelawan tulus. Sembah nuwun, Mbak, sesuk-sesuk aku tak nglegakake sowan Bu Arkandi Sari. Aku nyuwun pamit, tak enggal bali mesakake anak bojoku, Mbak. Tandese Catherine banjur ngeblas marani sedan silver metalike. Saking ora srantane ndang gage tekan omah. R.A. Kartini mesem lega. Iku pratikele Jeng Arkandi Sari katon buahe. Cutha. Nyah.